ambenge. Terus iki lho wane apa mang wis tak jajal, guys. Oh, tak jajal mang. Iki gawe ngering tempe, guys. Iya, wajangane wis sak gawan jere Mbak Mis. Wis. Tapi mang sing iwak gorengan mang radingane iki ditembung sing biasa. Wih. Mantap. Pematang guys iki lanjut dijebur neh santene sing kental. Sak gawan, guys. Guys, iki wis mateng segoku. Aduh aku masak ngene iki gak iso. Masak. Emang ndi HP? Iki. Tak ilang. Sampai tujuh. Mau ki masak ngene iki yo lali ya. Celuk neh kok iso. Aku lewat tuh ya. Lewat kenapa, Mbak? Siap panas sih, Mbak? Hah? Iya. Aku endong ini nduk mau nduk. Ngisor ana kuwi bare. Oh, pantes yo iki kok kempel-kempel ngono. Lah kene sekret wae. Aku ki nek kon masak iki lali, guys. Wah, pantes sih. Sik. Ya Allah, ya Allah. Enggak panas. Panas. Jadi kempel berasi. Ya, Mbak. Hah? Jadi kayak kempel. Nah, ya. Ada ini. Pokoknya miring, guys. Oh, iya, Pak. Kayak ketok. Ketoran nek gak tau adang ngene iki, guys. Ora tukang adang. Ora, mene lho. Panas e. Ngene gak tukang adang walah kosone ya. Nemen. Ya mi. Ya. Kayak patrem kuwi. Aku ngomongin kok saya jadi seperti ya. Iya. Dan kan nonton juga ini apa kok? Udah boleh. Ya. Oh iya. Dak nanti kok iso kaya. Mbok rasa juga mbok. Dak kene juga ana nang ngene nah. Kae. Nonton ini gini dia. Nonton gini. Apa iwake kok tetane kono. Sungguh-sungguh. Bisa boleh piring ya? Panasan aku di piring. Makane. Mbak Wina dek mau panas. Dek itu lebu wae. Ancen nek wangi aku njene tak kerjain kok. Tanganku ki nek nganui panasan nek kene. Nek ngrewangi aku selalu tak kerjain, Dik. Ora kuwe tak kongkoni ae ben. Napa lho? Kursi. Kursi ae. Ketoran nek gak tahu. Jan. Wis jam. Ndak masuk nganggo kuwi yo iki ora panas. Gak apa iya. Banget tante ya. Pateni. Apa nih? Oh. Jangan tarik masuk ngobrol ke matang. Kak Zam. Iya, mau kenapa? Anda kayak saya. Cak pencet. Mbak Mi cak pencet. Ini kok dikasih dulu, guys. Aku udah tahu wireng mana ya, gak tahu bodinan.
Mana saya? Iya, Jangan nak masak. iya deh kayak gini. Loh, aku jadi anu, jadi cat. Cap-capan. Coba nang dong nggak, Pak? Jajan makaroni dek kayak melo hari ini. Kau nak mes berkutuk pada nih. Iya. Loh. Harus berkutuk pada nih. Loh. Beda Jawa astagfirullah. Aku kan tak tahu. Cepat kali. Pas sekali bang, guys. Cepat kali. Umapin. Bong, saya sim. Sim. Masih. Wes mateng jangane. Iklan sediluk. Chef Fitriana. Ya. Sini Bang. Bang pangan tikus. Sayur aduh. Gini. Kini lek Bang, go dhewe lek Bang. Kakak Pak. Mulih dhewe lek Pak. Ayo. Tak kon mulai dhewe wong aku mau anu. Apa sih? Apa namanya? Sop. Gimana rasane segone? Ya, lah segone aku ki lho jare. Oh, mana masa itu lah. Jaga mana? Nek kurang ngomong ya. Tak jadi mau jangan nih. Dia paling soalnya ini masalah terasa ya. Belasari ya. Awas yo. Sikile. Apa? Kaget aku, iki jan amit-amit Mbak Misi. Kenapa? Patah. Tapi gak latah ngono kuwi, mesti kaget-kaget. Ini sama Mas kuwi ya. Noleh kanan kiri tak kira aku bingung wis kanu. Tak kira nek kucing kok wong iki lho. Noleh kanan kiri. Buah yo, iki ten kok kosong. Kabeh ya. Dikek kabeh. Mas pira, Mbak? Pengen dibawa enggak? Belek lah. Ning guri. Kita aja disalin nih. Apa nih? Gak usah. Jangan ya tak disalin nih. Sebenarnya disalin di rumah. Kak. Ini barang? Kak. Ya. Gak usah, lihat tunggu. Mbak kelap. Hah? Kelap. Wis loro, soalnya iki kok. Ada nih kan ya. Kalau lap, Emang iki live kok. aku gak lap ini, Mbak. Lagi apa? Kok lap? Lihat video. Enggak lap aku. Ijo kan lagi gede ya. Mas bagi. Ya, saya apa? Wes. Kosek. Kau nah. Wah. Wes kibis. Mau viral. Oro telu. Anu, kan aku ngapain mau kasih. Dapat ada Mbak? Nah, itu dia kok tengah langsung. Wes. Iya, kok make melok ini. Mantep. Enggak sih tahu aja dia tuh. Kayak keringnya. Iya. Karang tani kentang. Balik kon kene bisa nek kaya apa? Rupuk endi? Oh iya, rupuk edan delek nek kono.
Kira ada apa? Ya bisa. Kalau luar haknya tambahnya. Jadi konsernya apa Ini kawin kan yang pasar. Kawinnya lah yang pasar. Aku tak nanya nih kalau ya. Konek. Nah, coba parang yang tahu. Ngapa kayak uang malu ya? Apa? Masalahnya sih urusannya kan. Tapi ya. Sisa. Ya, maksudnya dia mah iso kan iki, bisa ngelawat mah kan salin. Wes terbalik gini. Ini ngelawatan lu Mas. Aku langsung tak coplok jadi mungkin kan terus karena. Aku tuh mau ngatur sejujurnya. Agak ya aku nak berkelmaya dia tak coplok tak. Bisa wes. Udah budal emang usaha terus untuk dhuwur ada gak dos. Dulu apa dia? Kacang Kering. kering. Iya. Tak store sampean kok. Nggih. Ngene. Mie kayak mie. Ya. Jawa sih mungkin lagi guna apa sih? Kenapa, Mbak? Gini Mas Laci sing Ngomongnya ya kurang ngombol yo cara mono. ya ada sego sak radone ini ki lho lek iwak-iwake iki. Anak aku, anak Mas Yanto. Anak Mas Laci. Anak bojone Mbak Preh, Mbak Preh. Anak Budi. Boleh mau ambek mae. Aku 6. Hah? Ngene iki lho, Dik. Ada berkat. Dik nane yo. Ning gene Mas Laci, gene Mas Tabian. Iya, Mas. Bapakku to gone mak dengan. Ya tuh iki wong 6 oleh kabeh. Mas Yanto, adike, Mas Laji Dring iki ya meh. Aku mae, Mbak Preh. Kalau nang kurang melok. Iya iki. Masalah. Lah kenapa teh melok? Lah tiba wong tak mani. Oh, alah. Kono iki bojoku ngono iki, mesti ngono lho, Dik. Lah bojoku ngono. Pas yang ini Mbak Preh lah kan yang ngono nek pas Pak Kon itu mulih. Apa? Ya bancaan ngono kuwi lho, Dik. Nek kene kan ora. Wong lanang mau kok kurang gawe. Berarti kayak enak apa jenenge? Yo mangan kene iki dek nek wong ngomong. Kan piye Mbak yo? Apa? Jadi nek gawe koyo dada apa-apa kan sing apik kan nanti kan lanang ya. Jenang. Iya, jenang ngono kuwi. Nek kene kan ora. Ora enek wong lanang kok nyandak. Gawe Ya wong bojoku iki mbah kita iki gelem iki iki nek ngono iki. Nek ya pas bacaan iki. Terus sampai Pak Apang ya. Pergawane wong wedok iya. Diwangi. Assalamualaikum. Salam. Budi. Warken. Enggak. Langsung pinjam HP. Tanggo wis gak sah. Wes.
Kesu. Dan ngapain gak iso? Titik boleh keluar. Bisa mana juga? Coba. Krishna ini di aku kayak krungu mesti Krishna. Biting kurang. Gue tahu lewat tapi aku hilang nih di. Gede besar. Kayak kurang. Yung Tekan di mana? oh ini Gapura. Sampai kangen Rene pisan yang cek. Iwa. Kalau gak mobil kok. Iya, alang tuh mobil, guys. Mana kan? Kota. Perlu gak apa tuh. Tapi. Ikat kaki dhewe kok ya. Aku terus unikan kaki itu gak kota. Oh. Dia aku ngomongin gumul. Enggak kan deh. Kak, kok. Nek ngelingake kok ya. Aduh nang bisa ndek mau cetika Mas aku. Nunggu tangan. Berapa tangan bersih beratus. Sebetulnya cuci tangan. Blak nanggo tangan ya. Sebetulnya cuci tangan. Apa nih itu? Kayak kayak kerupuk. Di sana Rono. Apa? Semana apa? Karek kono tak yo. Waalaikumsalam. Apa neh? Kak ono. Loh. Iki urung dikek tumis. Ning tumis. Sing diajak ora nae. Sing urung duwe tumis sajakno. Sing bar iki apa, Dik? Iki mine urung de. Sing bar iki enggak tahu. Tahu tahu ne. Gak kene. Tahune siris-siris. Oh ya karek iwak sih. sik asmane. Iwak karo kerupuk. Kerupuk aja warna pink kok. Iya. Kerupuk aja warna jajan ya. Dhuwur kok. Ya. Karena di pojok nang ngono iki. Ora dhewe aku sing ngene langsung. Alah aku sing ngene ora pojok aku. Imbarono Oh, hubungan kok dhewe. Iya, boleh nang pojokan nah. Kan nang pojokan nang. Kayak ngono kan. Mine iki ke. Lu tak bakal ada Mas. Udah mau tarik Mas. Iki wis lengkap kene. Pojokan. Karek iwake. Iki lek mine orang. Enggak cekek tengah ya. Yes. Nanti mine teko. Mine teko. Simpel ngene Kak Mas. Iya, pulang dhewe wis angen-angen yo ngono. Ora sabar iki, ora sabar joki. Iki nang ndi wis tuku wis. Kasar iki nek keren. Masa. Tadi ngerti. Berarti so. Kuwi nek andinge terus 5.000-an lho, sing 5.000 lho. Mes sayangku. Ada di toko mobil. Lah udan. Lah dek mandek aku menang ya. Kentake ya. Wah, lah Mas aku ngono. Lah kok lek udanan kok aku mbok seneni jere. Amit. Mau ngene sapa lebih aku lah anune kadang Katane urung. Kok keturono. Iya. Ambenge. Kok parakno rono kok. Ora kono sing. Kalau kok dikira segini kayak kono sek, kok betek kono kok ditoto ning kene ngarep ditoto. Wong lek wis teko berat maksude. Ben ditoto sing lanang. Itu enake 5.000 ya sak gede ya. 5.000. Aku gak ada ide malah.
Aku ndek Berarti ron tahu sampean. Kurang tahu aku. Aku nek ini ki malah senengane yo ngono tahu. apa sing paling Jadi, seneng Ora, lah mak dinane kan karo wewe pisan ngono lho maksudé. Nek wewe pisan, wewe pisan. betul aku yang bawa orang Ora wewe ya rasa wae. Sing penting koncakane kok. arek soal Karek danane. Danane pokoke. pasti dia yang Nek aku kan kepengen ngekeki lekku. ternyata 500 iya lek Oh, oh lek Saiki teng pundi le? ning apa Kata kata. ning orang berarti juga anu bu enek pasane anu memang piye pondok ibu tidak enek pasane lah lah mau apa ke enek ibu maksudnya piye pondok iki enek pasane aku lah aku dingin aja tak takon dadi saiki dadi enek pasane ya mbok takon apa ngono mas iki poso iki anten pasane pembuatan ngaji nih mau nih gini barusan aja cermane ngono tok ngono gantinane aku ditakoki cermane kita popot wah jiban tak iki. gak maksudnya tak ngurusnya loh deh maksudnya yang tua ngono loh deh mana kan tak mas ini kok Ramadan enten pasane apa ngono lho mau iki anu ngaji tok ngono ya bareng ono bagian aku jangan ngono Pak ternyata ya cermane kita popot ya cara bukan kalah nanti jadi nek pasangnya tuh bahas kita nulis ya untuk kita payah Mati. Jak musyawarah. ya sengaja sapa penjuju status penjuju terus harus saya kira nak pindahan waktu dulu pindah penjana dia pindah rumah kenapa dia pindah rumah jadi diusir Akal paling. diusir Dah. Mak apa mendarat, guys? Loh, gitu loh. Menu-menu enek kacang, mie, kering, kentaki. Wis. Apa bakul sego? Bakul sego. Bagiannya WI. Kan tadi. Nah, Orang mangane malah ngekeki. ya. Ini. Bagian seki kerupuk iki lho. Nduwur iki. Pasaran tok. Heeh. Wis, Mbak, makasih loh, Mbak. Sama-sama. Nah, go wae go mulih. Nek nganggo flash ketok, Mbak Miss. Kilek ram. Yo ono Mbak. Pas anake Mak Pah iki, guys. Yo kerupuk iki. Mbah yo. Tutup sik. Ngono. Iya. Oh iya, iya. Pengetan minyak terus rokok apa mandi donat. Oh iya. Bener ki. Nek kurang kok kertas minyak ombo ku enak. Di Di kae. Pas iki kan mak kitok lah, Mbak. iya. Nek ana rokok apa cara ngono nek kurang kok pian ketokno nek. Nah. Ngguri ada. Wes lek. Wes. Satu nang kerasa kini. Sisan kok. Ini kerasa ke. Ayo satu kan. Sing nang bosok ki jan iki. Ben Maksudnya kerasa Jim. Apa sih metu, Mbak? Ribut piye? Gak barbar. sampai sore gak bisa. Ya gak perkara kuwi tok, mesti ribute kok. Kadang kurang. Yo, kurang wae. Aku denane malah berbancaan, Mbak, telu. Pasam. Tak kira nganu, Mbak. Mantul kayak kena ciuman kok. Bang apa? Sis. Apa ngono? Sekolah kamu itu ngono masak.
Apa cukup cukup? Ada pengusaha. Apa mesti surat